keluarga. Pokoknya Berkat selalu sehat walafiat. Jadi panggilku rezeki gampang, lancar. Aku kelih semua tekan. Amin. Kau seneng aku tekan kene. Halo. Mas Bapak kan pun dimiki. Anu kon nyeluk ke. Pon mboten. Aku manfaati. Nggih. Pirang dino. Kali minggu. Aja. Kenan apa kenan? Ngopol cuma ini nggih pulang Ya muka-muka. amin Pak menurut senang senjata oleh awakmu. teng griya tunggu omah Oh, Pak kok elek-elek Pak. gue macet tadi sakat to bau Saiki di sapa? Kula. Mbak Tut. nggih bejang Foto apa video Arman? Foto apa video? manut Oh, iya. oleh napa mboten sama gale napa-napa tetep sehat nggih Ini seneng kamu. nggih pun sing penting niku Ayo. Butuhnya anaknya mohon nggih pagi. Anu itu opo? Pasti turun saka Pak Dene Donata kok ya ya. Esok arep nyunggih nata terus sini lupa. Rak rasa nyauri to, Dino. Ala niku ki amung mbok kalih kula. Kalih kula ya ora gelem ngomong kok, mbok sak jege. Apa jawaban yang tak mbok tak takoni anu ki mbok aku nanya lek meni ndonga kok. Ha niku kalih sak omah, kalih kakung mboten omongan, kalih kula nggih mboten, kalih Pak Dene nggih mboten. Kalih bali iki apa to iki? Presiden meni. Ya ya kan remucil aku kan cerita ya. Ya kayak ibumu biar yang meneng gua kok. Pulang. Pulang. Masih Mbak juga ya. Pulang rasa kaki. Jatuh ya. Aku bareng nek dong. Nek saiki ngono ya wis ora jejelet tenes. Kemudian man mbokmu bayar kopi iki nek tunggale. Tenan. Nggih, Aku kalih. ketone mbokmu meni wen kok turu kene ya. Ngene mlahan njupini marani wis suwe ra marah kok turu laku. Ngene tak kewan tok dadi aku wis niku. Men amaku gotok. Aku mikir ngejak. Amoran kok ora tak uruti aku sampeyan. Kene ro aku golek ngene iki. Ben jupini tekon. Suwe ra marah kok turu karo aku ya. Iki aku. Ra ngerti enak arep. Awake dhewe medeng yo. Ngono mah. Tunggu sono.